matur nuwun. Ya. Jan gayeng. Ki akeh pamundhut. Oh, Mbah Sahi, nggih, siap. Mbah Sahi kene, aturake gunging panuwun, ngestreni. Wonten layang saking Baktiar Alfi Channel. Loh, iki rek. Dewe-dewe. Tapi kok gak tembus pandang ya. Biasa iku diraba di Terawang. Nggih. Minangkani dawuh pamundhut saking Bapa Baktiar Alfi Channel. Wonten panyuwunan nyuwun Mbak Ambar. Ya Ambar Wiranti suwantinipun Mbak Ambar disuwun lelagon bajing loncat. Wah, kok ya roh elek sing penggaweane gitu. Cek iki aku ronjarane kurang loyalitas, maksudnya kurang oleng-oleng. Omang ya aku tak tukono stalking. Nggih. Monggo minangkani dawuh pamundhut saking panjenengane Kang Mas Baktiar Alfi Channel. Dados kuwatir njlunggup. Pengen ngicake kancane. Audione napa, Mas? Good.
ya ana pamundutan. Wonten pamundutan ngisor wengi. Ya gilir nggih, gilir Gumanti. Saka Mas Jayadi. Rela demi cintai ana ta? Dangdut. Oh, dangdut Mas. Digantos lintune. Ana pamundutane Mbah Sahi. Iki Podang Kuning. Ana sing njaluk serampat. Serampate digawe spot ae. Serampate digawe spot. Iki Mbak Ambar wis. Mbak Anis. Ya. Selamat Mas Dadang, spote. Wilujeng enjang Mbak Anis. Sajak masih bergelora ya. Gak aras-arasen, gak ngantuk maksudnya. Jamune nopo? Niki. Nggih. Kalian rapet. Nggih. Jamune duren. Sing gak ada duren. Duren cangkokan. Nggih. Leren rokokan. Maksudnya Nggih monggo. Wonten pamundhut wong ayu, menika mundhut luntur jaranan. Ingkang kemanten Mbak Anis, mangke ditambahi titik Podang Kuning wonten pamundhutan. Nggih. Ya. Monggo dados Mas Yoman iki digelurakan oleh sound system yang terkenal handal MS Mojowarno Jombang. Siap untuk berpesta ya. Melayani pesta wedding dan audio sound system panggung rejing 30 kali 30. Atur nuwun Cak Mul Balong Ngalas. Operator malam ini semoga sehat. Monggo dados.
MS Mojowarno Jombang. Yeah. Jamu iku lek duren ngene semangat. Nggih Mas Jayati saged digantos lagune. Musike sampun mantuk. Wonten pamundhut ingkang ngersakaken tembang lan lelagon. Iki saka Cak Baktiar. Alfi Channel. Sik, oke. Nyuwun swantene Mbak Mareta. Apa bisa nggawe gamelan nih Banyuwangi Pacitan? Bisa. Ya wis lali gak tau nabuh lali. Padahal biyen 100 parikan ku apal. Ayo loh. Kita tampilkan sengaja seni tradisi yang mulai naik daun sebuah ludruk Jawa Timur yang diaktori oleh peranan Mbak Reta Gandini. Penampilan seni tradisi ludruk Krido Budoyo. Selamat malam, selamat berjumpa. Masih bersama Ludruk Karya Budaya. Mas ngono ya tetep ketok lanange.
multitalenta, sangat loyalitas. Kula niku mboten ngeten lho nek mboten ten krida budaya. Tipe. Boten ngeten nggih. Mboten. Biasane niku mong kula pancen gandes luwes lho, Pak. Gandes lewat. Tapi tetep panggah ketok lanang mulut. Jenengan niku ampun ngoten. Alah. Niki tasih wonten sing ningali lho. Alah sunatmu biyen aku ngeterno. Oh jenengan sing nyunat kok ya. Lek bengi reta, lek awan rateno. Iya. Wonten pamundhut wong ayu. Menika Banyuwangi Pacitan. Kendangan kentongan apa kendang jaipong Mas Yoman? Jaipong. Apa gadek Monggo kendang? kersa. Apa tamborin tok ae? Nggih cocok. Niki kendangane remo. Kendangan remo. Iya. Monggo dipun garap kanthi gayeng. Irama nurut sendang.
Matur nuwun. Asine tidak ya nyeneng ketok lah. Nggih, matur nuwun Mbak Marita Gandini. Ber-KTP Mojokerto. Bojone gak melok langsung. Wah, lah. Melu ujuk. Bojone gak ngaten kok. Iya, kari siji. Tak suwun Mas Rian. Iso langsung dadak enggak anu trompete. Leren ta. Tidak mikmu. Mikmu nyilem mike anu. Ya. Mrene. Panjenengan Mbak Rika sopo? Wis lali ganti buburno. Mbak Rika Puspitaningrum Anggraini. Ayo Mas Nyoman trompete diunekno. Ngagem Safitri Putra kena, Sambaya kena, Ganongan kena, wis pokoke sembarang lah. Pokoke memang jadilan ya kena. Jadi memang Mbak Rika ini multi talenta. Lek gano sing gambui kadang-kadang yo mbaboki. Nggih, dados. Tak dan. Biasa iku lek disawer 200 salto mrono. Nggih. Sae. Wilujeng enjang Mbak Rika Anggraini Puspitaningrum. Nggih wilujeng enjang Pak Dalang. Jan, malah jenengan nek melu kene kok sajak ceria kaya lupa segala-galanya utang yo lali. Nggih, pancene krida budaya. Iya. Ngarai lali sak sembarange. Menika wau wonten pamundutan jeng saking Pak Jayadi nyuwun dangdut Nggih. nanging digantos gamelan. Jenengan napa Mas Nggih. gantine? Lingsir wengi. Oh, lingsir wengi nggih. Heeh. Oh, cocok Dalam. dengan suasananya. Pripun? 3/4 leyeh-leyeh. Ya, leyeh-leyeh. Ya, jangan.
ngebak ngebaki dalanan alayah enak tenan sampun Matur nuwun ya. atur sun Jan. Menunggu. lisir wengi Wonten pamburutan ta? nggih Iya. Di tetep dilayani ya. Lingsir wengi sak rep mawon.